Hadi sapi galeng opo kakang kebo gedeng saketara iki kowe karo aku makan kene opo sing kok rasake lan ono liya rasaku ngabdi marang pulun patari sing lho ngono ya pancen dasar kepara nyata yen kudune kowe dadi wong lanang karo wong wadon ayune kliwat pukul-pukulun patari sri apa kowe ora geduga nafsu kakung roh kaya ngono kae perkara pikir rinanging dosa tumrap aku kene ora ono nafsu angkara murka kejaba kasucen ingkang kudu ditarmakake ora kowe ora ketok ora piye aku marang kowe piye wah beda karo aku nek aku cecok wong lanang sak putuhe tanpa obat tanpa jimat aku tetep dadi kakung lananging wanita sak putuhe ya ora kena kaya apa ora kena piye lanang wadon sing baku sukses niku aja ngomong iki pancen aku duwe rasa sing wis suwe ing antarane rasaku karo pukul Batari Sri kaya kene kok akeh lamun lho paido karo aku tangane yen ngono calone ana wong keplok mung tangan siji wis cangkemmu ora tata ngirani karo aku sak lamake yen kowe bakal gawe pukul Batari Sri nang kene kowe hati kita ngercopota kok bakal gawe bidodari kowe bakal sapu dendaning Jawata akan bali yo Jawata saiki ora duwe sapu Jawata saiki ora duwe sapu anane penyedot debu ri ora kena kaya ngono kuwi kakang kebo kelek sembuh raidep yen to pancen mung akal gawe panasing rasaku ngumapi awake dhewe wong ngawula ora sak prajurit dewan bae sapi karo wedhus ora bakal lakoni ula weling karo ula isi ora bakal lakoni kowe mung kitak lamake menungso lumrah kok bakal gayuh marang amane widodari tangeh lamun nyemplung neraka jahanam kaya wis tau neraka kowe kena percaya kaya ngono kuwi saiki ning nek kecelik mbuh ya mung kanggo menangi pitayan ku beda karo kapitayan pas mung kari kowe ngulungake apa ora pukul Batari Sri bakal tak pek bojo ameng bodho karo aku
Sapi geleng keboke jek kowe kena ngopo? Boten bulan boten ya bulan. Ampun dipangkat. Kebuke gak paten aneh. Wis sakurung kena ngopo. Ora ngerti mulo bukane ngerti-ngerti. Seneng aku nek pangerten iki. Wong ingkang hati-hati kula-lurune kang jare setya petine. Ngumpuli apa wae andine kowe kawenggane kilang kapitayanipun marang jeneng kita. Boten bubul. Bubul nyun sewu. Kenalan kan mangke kakang kebuketek badhe semen. Ayo atur-atur. Boten bubul, boten. Astu boten kula boten duwe karep seneng kalian panjenenganipun pukul bataris. Nyatani kala wau krikang kan mangkinipun kula perkara kalian kakang kebuketek perkawis itu sanes menika sanes cukup semene itu pane pancen aku bakal tresnani sapa wae sing bakal tresna karo aku ya ayo bakal seneng kali sinten ngoten lho Salome. Dudu kuwi karepku. Nanging kepara bakal sapa wae kang gedhe prihatine. Gedhe marang tindak kautaman sae piye kono bakal tak tresnani. Kanthi sarana aku momong marang para kawula tanah Jawa iku dadi lalantun kali kautaman sakmutu. Yen kok pancen bisa setya marang panjenengan nuwun aku njaluk dosamu sakloron tebusan kanggo adus ana ing Sendang Siwadirja.
liyane warisan kebo galeng sapi gendek marang panandikane Sang Sri Patari yo anyus cekaken diri adus wonten ing Sendang Siwadirja Sendang Siwadirja kemataan salah kebadan satrio kekalih dadi sapi lan kebo sanging sang mawekan Rudi apa kakang kok awake dhewe beda karo padatan yo arepmu piye kakang kowe rumangsa lemahku piye aku ora iso ngadeg malah kepala tanganku bae tak gomlah padha karo aku yen ngono di coba sawangan aku sapa dadi sapi aja aku dadi kebo wah manunggal cipta marang pukul batari ayo sapi geleng kebo gedhek krana kang dadi pasuwargane makan yen ora ulung kaya dadekke kaya mangkono adoh is dalan kang kudu swargamu sego umurmu bakal dawa nganti 1000 taun yen ora kaya mengkono apa kang tak ajab jeneng sira gayuh swarga gampang sarana jeneng kita sabiyantu marang para kawula mung tani garulanku